Lestari TV Kabutayan, nguri-nguri kabudayan daerah. Raden, kula para widodari kinelati paduka sawetawis alami mesu budi sumangga kula peteki murih ical lungkrahing sarira sumangga kula aturi unjukan kinarya ngicali raos sanglit Raden. Tobat rom bintarum doh satriya agung paduka ingkang pantes dados pepayung minangka Pusada Wirutama ingkang nandhang wuyung Raden. Tobat kula bathari remirin kawula nuwun inggih Raden. Kula bathari lang mandanu. Kaya aja nyaru-nyaru nyelo-nyelo mateni pasaran. Wong ngomong kok senengane disik-disiki. Apa ora seneng nek kancane entuk kawigaten kok tobat-tobat. Ngene kaya nesu. Tobat. Wong kok baguse kaya mengkono. Lumer kulite manter cahyane tobat kaya ngono kuwi mendah niya. Raden, sumangga Raden kula dherekaken lelumpan wonten jagating katresnan Raden. Pecah menapa dene paduka Raden Nyeksaraga ingkang kados mekaten Raden. Batok-batok, kok semono kaya ora ana sing diluluhi, iku mesti bejaku. Semene iki sing dandan ayo dhewe ra aku. Apa meneh iki le begesan rada drewes. Ucap waneh-waneh solah hawane beda-beda selagane widodari pitu kang nedya ngridu tapane Sang Ciptaning parandene puguh neng kadya sela ning kadya toya tetela para widodari samyek tanduk turi dasmara gandrung kayungyun linglung lali purwa duksina bauta saking saya manteng dene Rama Subudi Sang Ciptaning sakala babar pangaribawa sindung riwut Pancawara tarik konten para widodari. Lestari TV Kabutayan, nguri-nguri kabudayan daerah. Agung pangaksama paduka Sang Yogi dene kula kumawani nggempil kasubratan paduka
Napa sang yogi? Sang Resi boya dados punapi. Tetela saya muwi raketing kekadangan. Katuran pambage pono krami. Inggih, sangat andadosaken bingkaing manah. Katepangna kula pun Resi Padya Pendhita Ngulandara mboten dadah, mboten pernah. Sampun ngendika mekaten. Tumrap Brahmana ingkang esti harganing bumi hayuning bawana mboten badhe nengenaken kebiyaring kadonyan. Atur wuninga penemban kula peparap pun ciptaning. Inggih, inggih. Oh ngawik namastu namasidam. Mangken miyin. Menapa to sababipun dene jengandika peparap ciptaning? Lugunipun ciptaning menika lelandhesan kangge makarti ugi gantaning pambudidaya kalebet lisan kiblating gayuhan ingkang kacipta jroning pangesti. Nanging ngaten pemban pangestining para brahmana menika limrahipun namung ngupadi mulyaning sangkan paran sageta gayuh kamuksan. Sang Tapa kados pundi menawi kula supados saged gayuh kamuksan kedah sinatan memangun tias rahayu memayu hayu ningrat pramudita kanthi mekaten kula badhe manggih kabahagyan ingkang sejati leresat pating sun kang tumiling angulati puspita kang metemindhaing warni mitring taman Penemban tuh gegayuhan ingkang sangat luhur namung kemawon kok dereng wijang gantanipun liripun kados pundi Penemban ya kados pundi Sang Tapa estining manah sageta ingkang nista manjing dados utama ingkang risak satemah raharja ingkang sangsara manggih bagya mulya dene ingkang kalimput sayekti badhe mut. Inggih. Nyuwun pangapunten. Sanget nglengkara gegayuhan ingkang mekaten menika. Penemban menawi sagung kang tumitah wiwit kawula Brahmana Narapraja dipatya menyang Nararya minggahipun para dewa angrasuk ciptaning kula pitados badhe kasembadan menapa jengandika wantun badhe netepaken saged kelampahan estining manah mekaten namung sedaya kapurba wisesa jangkaning kudrat jidharing pamestren Risang Mahayagi sawusing semedi mungguing patrabaan tanguhan ningali wijiling sasangka kaya punapi dene Sang Resi ngleges mesem kecut pranyata Brahmana sithik ingkang sampun ngrasuk ciptaning tasih kawuran mangu-mangu sampun malih ciptaning ingkang namung lama ing titah sedeng jawata ingkang kados panjenengan kemawon tasih kagubel rasa